umume piro? Lho sembarang dengar kok mundak rumah saku pertama tok sing mundak lho jebule kabeh mundak. Oh, cot. Omongan kok klonyor-klonyor ya, Bu. Iki lho Bu sing paling lemu iki lho Bu, arene sing medhun siji tok Mbak opo susu. Kurang ajar. Kowe nek takon joget ngarep wani apa ora kira-kira? Sapa sewu. Monggo ya Mas Ari. Jayati, kula elingke menawa jenengan lali, alhamdulillah Bu, pindhoe 1.000 Bu. Malah jenengan mek yes. Mbok pisan-pisan aku diencali enekan to Bu. Yo. Jenengan apa kula, Mbak? Monggo. Nggih. Oke.